Duh wong ayu pepujane ngati kaya ngene wong kang nandhang asmara apa to awakku dhewe Dewa Jawata welas somreng wawak mami besok kapan anggonku ketekan jejer lan wong ayu tak umpamake nakoda tanpa prahu sasadara den pepetri nyidam sari as monggo nyidam sari sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari upama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati sen lintang luku semono janji prasetya ning ati tansah jumantel ning netra rinoso kerasa rasaning priya jagat raya kalingono ukiran samudra nora ilang memanise aduh dadi ati selawase lagae
seliramu sekar melatih aku kumbang nyidam sari. Untuk seliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati sineksen lintange luku semono janji prasetya ning ati. Tansah kumentil ning netra rinoso kerasa rasaning priya mitra sajagat raya kalingono mukir lan samudra ora ilang memanise aduh kaki-kaki salawase